Rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharaini, amin. Wassadisu ay yuqallilal aqla wasyarba wasurba fa inna syiba'a iku yamna'u minal ibadah. Wasadisu utawi kang nomor 6 saking tata kramane wong sing golek ilmu, wong sing belajar iku ayu qallila ing yen to ngedhekaken sapa ikilah talib utawa sapa ikilah al muta'allim ngedhikno al aqla ing ikilah mangan, wasyurba lan ngedhikno ing ikilah ngombe. Fa inna syiba'a mongko sak temene ikilah kewareken iku yamna'u nyegah apa ikilah asyiba nyegah minal ibadati saking ikilah semangat ibadah. Wa yuskilul badani lan ngebotaken apa ikilah asiba al badana ing ikilah awak. Wa min fawaidi qillatil aqli lan iku setengah saking pira-pira faedahe nitikno maring ikilah mangan iku sihhatul badani warasih ikilah awak, sehate ikilah awak. Wa daf'ul amradi lan nolak maring ikilah pira-pira lara al badaniyati kang bangsa badan. Fa inna sababaha mongko sak temeni sebabe ikilah amrad iku kasratul akli akeh ikilah mangan, wa kasratus surbi lan akeh ikilah ngombe. Dadi tata kramane wong sing nang kono golek ilmu sing nomor 6 iku ayu qallilal aqla. Memperkecil utawa nitikno oleh mangan. Mangan secara wajar tidak sampai terlalu kenyang atau kekenyangan. Makan itu adalah bagian dari kebutuhan setiap makhluk hidup. Maka setiap makhluk hidup yang ada di dunia ini maka membutuhkan makan. Tapi di dalam makan itu diatur. Walaupun itu makanan-makanan yang halal, yo pangan-panganane dhewe, tapi tetep nang kuno kudu diatur. Oleh mangan ora oleh nganti kewareken. Warek oleh tapi ora oleh nganti kewareken. Warek iku ukurannya di atas dari kebiasaannya. Biasane mangan nang kono iku cuma rasane nang kono iku nyukupi nang gone weteng. Terus tanduk dadi warek. Tanduk maneh iku jenenge kuwareken. Nek kuwareken iku biasane nang kono ambekane abot. Ambekane abot. Nek kuwareken iku biasane nang kono males ngadeg. Dadi bedane warek kalian kuwareken iku asare. Sebab oleh kewareken iki iso ndadekno nang kono abot oleh nglakoni belajar. Nek dijak ngaji mesti nang kono menang ngantuke daripada ngajine. Nek wis ngantuk biasane nang kono mesti turu. Nek wis turu biasane lali apa-apa, sekabehane nang kono liwat tok kabeh. Ya. Ojo to nang kono iku perkarane menungso, urusan ambek menungso. Wong urusan ambek pangeran mawon bablas kok. Nek masalah kadung turu. Nek wis kadung turu ngoten, urusan kalian pangeran mawon bablas. Mulane niku di dalam satu hukum nek keturun niku ya memang ora apa-apa, tapi nek disengaja wis ngerti turune nang niku mesti molore, turune niku mesti nang niku wangel tangenane. Kok atene salat kok turu, iku jenenge jarak. Sebab apa? Wis kenek dititeni, ora kena ditangi. Mesti nang niku sak salat liyane maneh. Wis ngerti kados ngoten. Nah, senajan wis memang modele turune wangel ngoten niku, tangen-tangenane, sak model-modele nek usaha piye carane nang kono ora sampe ninggalno perkara sing diwajibno Pangeran. Dadi senajan nang kono niku panganan-panganane dhewe ya, panganan sing nang kono dhewe oleh nyambet gawe, tapi diatur. Nang gone Islam ya diatur. Aturan-aturan itu dalam rangka supaya sing diatur iku dadi awet nang dunyane. Supaya nang kono nek melok aturan nang kono ya sesuai dengan ketentuan sing oleh gawe manungsa iku. Nek awake nang kono iku pangane ora warek-warek nemen, ora kakean mangan, mongko nang kono ora kakean penyakit. Mulane dalam rangka Pangeran njaga nang nggone manungsa niku, umat Kanjeng Nabi niku diperintahno poso. Nah, posoe nang kono niku langsung dibleng ngoten kemawon. Saulan muput dikongkon poso, ganteni nang kono. Ganteni nang kono setahun. Bandingno kalian umat Nabi Dawud, poso sedina sedina ora, sedina poso sedina ora, luwe abot. Luwe abot. Nggih. Nah, Pangeran niku selalu meringankan nanggone umat Kanjeng Nabi. Senajan ngoten terus nang kono nek poso mulai paling abot iku poso awal, paling wabot. Karena memulai selanjutnya nang kono akan terasa lebih mudah dan lebih ringan karena sudah menjadi biasa dalam satu bulan akan terasa mudah. Itulah salah satunya kenapa Allah di situ itu meletakkan kewajiban puasa bagi Kanjeng Nabi Muhammad untuk umatnya itu adalah satu bulan. Iki termasuk rahmati Pangeran. Sebab apa? Umat iki, umat Muhammad iki umat sing cilik-cilik. Umat sing nang kono fisiknya juga tidak sebagaimana umat dahulu yang kuat-kuat sehingga dikasih cara apapun selalu bisa. Nah, umat Muhammad yang kecil-kecil itu maka dijadikan puasa itu adalah dalam waktu satu bulan. Ya, awal abot, tengah-tengah sudah menjadi kebiasaan, maka yang ketiga yaitu fase 10 akhir, 10 hari terakhir akan lebih mudah lagi. Di situ diletakkan adanya Lailatul Qadar. Maka ini termasuk betul-betul bagian saking rahmati Pangeran. Tidak semuanya di model yang seperti itu. Jadi senajan nang kono awal-awal kaboten, kadang poso iso nutup, iso mek poso dhuhur to, ana sing nang kono iku kadang-kadang poso nang kono iku ya modele lak ngoten. Posone sing penting nang kono awale wabot, akhire nang kono ora duwe kanca jagongan, ora duwe kanca ngopi, ora duwe kanca rokokan, akhire nang kono melok poso, akhir-akhir dilalap pas oleh Lailatul Qadar. Kan ngoten. Jadi untuk apa? Dalam rangka supaya kabeh-kabeh ku ngrasakno rahmati Pangeran. Ya, ngrasakno rahmati Pangeran. Wis posone luwih enteng maneh krana tinggal nang kono iku, kalau sudah mengetahui batas dari puasa itu kan, kalau sudah mau berakhir kan semakin terasa ringan nang riyo riyo yo. Nang riyo riyo yo alah kurang. Nek teko awal-awal ngeten, wah dihitung sik kurang 29 dina, kurang 28 dina, kurang awang-awangan. Tapi kalau sudah di akhir, mendekati akhir, wah kurang 2 dina, 3 dina, nang kono riyo riyo yo. Maka akan terasa lebih ringan dan terasa lebih mudah. Apa maneh tinggo nang kono shopping terus, tinggo belanja terus, ya, maka akan terasa di situ tidak puasa. Akan terasa tidak puasa. Karena apa? Bendino nang kono wis nontoki nang gone mall-mall ngoten, saiki ngrasakno poso temen nek saiki. Ora oleh metu-metu, tapi ternyata di luar sana sing metu ya padha wae. Nggih, sing metu ya padha wae. Mestinya dengan adanya ini semuanya lebih bisa mengendalikan diri, lebih banyak di rumahnya untuk tafakur, untuk zikir dan yang lainnya. Maka di dalam mencegah makan ora sampai kuwareken iku dalam rangka menguatkan. Dalam rangka menguatkan. Karena model dari pencernaan manusia semakin bekerja terus semakin akan aus. Maka di dalam bulan puasa ini diberhentikan sementara, ya, waktu dioptimalkan sesuai dengan ketentuan yang ada, mulai di situ subuh sampai maghrib. Waktu yang disiplin waktu, ya, disiplin di dalam waktu ketentuan yang ada, inilah yang betul-betul memperbaiki di dalam kondisi setiap tubuh manusia. Maka butuh adanya waktu yang tepat di dalam apapun itu. Karena apa? Karena akan menjadi sesuatu yang di dalam tubuh manusia ini akan menjadi kebiasaan. Kebiasaannya ini giling kok ora giling, akhirnya gilingnya ngawur, akhirnya timbul adanya penyakit penyakit maag. Tapi kalau waktunya waktu yang teratur, jam berapa nanti terus jam berapa, yang penting bahwasanya ketentuan-ketentuan di dalam Islam kalau dijalankan dengan secara sempurna, secara sungguh-sungguh, maka akan berdampak kepada kebaikan-kebaikan baik di dunia dan akhiratnya. Nek buka ojo warek-warek, ya, iku aturan nang gone Islam. Senajan masak wakeh kayak apa, tapi nang kono ojo sampai terus nang kono ora ana nggone ambekan. Ora-ora warek-warek. Makane nang kono lha opo, nang kono pangan-pangananku dhewe kok ora warek-warek, sebab engko nek ngaget mesine sampean iku ya iso don ngoten nggih. Sebab nek nang kono iku sampean kuwareken, sik ana perintah-perintah sing harus dijalankan di dalam Ramadan itu. Yaiku ana traweh engko. Ya. Nek lamun kuwareken nggih, mongko nang kono traweh dadi ora kelakon. Ora ketandangan. Apa maneh ngombene es klempoken ngoten wis. Kena es ngoten niku sampean lemes. Kakean es mesti lemes. Masih sik nom-noman nonton lemes. Ya karena apa kakean es? Karena apa? Selama seharian kondisi puasa itu kan, orang puasa itu kan keadaan suhu tubuhnya itu kan panas. Nah, panas langsung diredam tiba-tiba dengan adanya es. Ya, padahal es itu adalah sesuatu yang apa? Sesuatu yang proses yang tidak normal. Ngoten, untuk dijadikan es dinginnya tidak normal. Akhirnya tidak bisa diterima oleh keadaan tubuh yang ada. Makanya sering nang kono iku kadang-kadang wis mari poso semakin mendadak awake, semakin lemu, semakin besar dan yang lain. Salah satunya faktornya ya kayak begitu itu, panas, panganan wakeh, dijoki es terus, nggih. Makanya yo enak seger, tapi yang kondisinya akan melemahkan kekuatan setiap orang. Maka es itu adalah tidak dianjurkan. Boleh dingin, tapi tidak terlalu dingin. Air yang biasa, dingin. Nabi itu ya remen minum dingin itu. Tapi dingin yang bukan karena seperti di kulkas itu, dingin secara normal. Ya, air dimasukkan ke tempat, kalau dulu itu kendi kayak begitu, itu dingin-dingin yang sesuai ukuran. Maka itu yang menyehatkan. Maka itulah bagian dari sesuatu yang menyehatkan. Nah, setiap aturan Islam kok dilanggar, ya mangan kuwareken wae buka. Mestinya mari poso sehat, malah akeh wong ketika puasa kondisinya semakin menurun. Kondisinya semakin menurun. Karena apa? Aturan-aturan puasa dirusak sendiri oleh dia. Secara syariatnya oleh buka, tapi ojo sampai kuwareken ya. Nanti setelah ibadah yang lainnya terus sampean mangan warek ora apa-apa. Ojo sampai kuwareken. Kuwareken di dalam apapun itu ndak boleh, hukumnya haram ya, haram. Jadi semisal sampean kepingin nanggun itu sesuai dengan anjuran yang ada di agama, maka buka dengan secukupnya saja. Sampean cukup sak meja ya aja, jadi secukupnya saja. Jadi secukupnya saja. Nanti rasanya kan beda. Sampai di dalam puasa itu kan bisa merasakan dari buah puasa itu. Akan bisa dirasakan di dalam tubuh kesehatan itu. Nanti setelah taraweh baru makan nasi atau makan yang di situ itu adalah untuk ini ya, menggantikan, karena biasanya sehari makan 3 kali ya. Sehari makan 3 kali ya, maka siang makannya lebih banyak istilahnya, berarti malam, tapi jangan mendekati tidur. Nek sampai menjelang tidur, ini yang tidak bagus. Yang sering membuat kondisi semakin banyak penyakitnya itu menjelang tidur terus makan. Rata-rata itulah yang merusak kesehatan itu. Minimal setelah makan itu jangan duduk dulu. Minimal setelah makan itu di dalam kesehatan harus berjalan ya, minimal di situ 100 langkah atau kisaran 150 langkah, sampai munggah tangga dan yang lainnya, pokoknya mlaku dhisik aja. Nek sampean terus mari mangan terus sampean lungguh terus leyeh-leyeh ngoten niku ancen kuwareken leyeh-leyeh. Nah, iku dadekno nang kono wetenge sampean molor. Kondisi perut itu akan melebar. Mulane tambah suwe kok mangane tambah akeh, pangane tambah akeh. Biasanya awal-awal dulu ndak seperti itu, cukup makannya itu 1 piring. Ternyata kok tambah suwe tambah nang kono minta tanduk, masakane cocok dan yang lainnya perutnya. Karena apa? Karena mempunyai kebiasaan setelah makan leye-leye. Ya. Ini akan membuat perut akan melebar. Nggih. Jadi perut mestinya kondisi melebar itu kan rata-rata setelah nikah, ngoten, setelah nikah. Jadi kenapa bahwasanya kita senantiasa menjaga kesehatan kita sendiri? Nah, makanya saya tidak membiasakan untuk setiap setelah makan itu untuk berleha-leha, mesti beraktivitas yang di situ itu tidak melulu apa itu leyeh-leyeh, tidak, apa mana tiduran ya, apalagi tiduran. Perut itu sesuai dengan apa yang kita lakukan dan bagaimana kita melakukan itu semuanya, memperlakukan perut kita. Ketika kita mempunyai niatan, satu yang pertama niat, mempunyai niatan untuk di situ itu makan tidak banyak, maka akan kuat. Tapi kalau memang kita tidak punya niatan ngerim sama sekali, kita turuti, kita los, maka seberapapun akan masuk. Tapi kalau memang sudah dibiasakan menjadi kebiasaan, jadi makannya segitu ya sudah cukup. Sudah cukup. Karena di dalam Islam itu diutamakan bukan banyaknya makan, tapi bahwasanya diutamakan di dalam Islam itu adalah kualitasnya alias barokahnya. Maka di dalam Islam mau makan, menikmati makanan, maka berdoa. Maka dari kualitas doa inilah yang akan menjadikan makan itu adalah berkualitas, bukan dari banyaknya yang dimakan. Orang yang mempunyai akal kok memperbanyak di dalam makannya, ini tidak lebihnya sesuatu yang paling diharap-harap banyak makannya cuma hewan yang mempunyai kaki 4. Ya, nanti disamakan. Dadi nek akeh mangane sing paling apik cuma Kaya sapi, wedhus, ya ngoten niku paling enak. Sebab ndang lemu nang dibeleh ngoten nggih. Nah, anak nang ngoten. Nek wong terus kakean mangan. Nah, maka kedudukannya sebagaimana kedudukannya bahaim nantinya. Maka untuk sehat itu penting. Jadi bukan terus nang kono olahraga terus, ya penting sih, olahraga itu penting. Tapi kadang-kadang bahwasanya kita yang tidak punya waktu untuk olahraga, maka pola yang ada itu kita jaga. Walaupun tidak bisa rutin untuk olahraga, tapi pola di dalam apapun itu kita jaga. Ya, pola di dalam apapun itu kita jaga. Makanya bahwasanya kayak saya begini ini kan mestinya sudah umur-umurnya, sudah waktunya mengembang. Badannya sudah mulai mengembang mestinya, ngoten nggih. Secara idealnya mengembang dan sekarang aja sudah saya rasakan mulai mengembang, ngoten nggih, mulai mengembang, mulai gemuk dan yang lainnya. Perutnya sudah mulai membesar. Tapi minimal di situ dijaga di dalam polanya. Jadi ojo mari mangan terus turon-turon apa maneh. Nah, niku faktor ususnya molor, ususnya. Jadi walaupun kadang-kadang orang alim itu perutnya ada yang besar, tapi bukan karena faktor makan. Bukan faktor makanan. Orang-orang yang bodoh perut yang besar itu ya isinya cuma makan, air, udara. Tapi kalau orang alim yang besar-besar perutnya itu karena apa yang ada di perutnya ini isinya dibagi. Ada di situ makanan, ada air, ada udara, tapi separuhnya ini adalah diisi oleh ilmu. Ilmunya sampai ke situ. Itu orang-orang alim. Makanya bahwasanya makan apa itu kalau udah harus sedikit sekali. Bahkan kadang-kadang banyak puasanya daripada, tapi tetap bisa di situ besar dan ya karena apa? Ya karena memang keilmuan yang ada itu sampai masuk di dalam perutnya itu. Itu sebagian makalah seperti itu. Jadi bahwasanya kita hidup makan itu adalah hanya untuk memenuhi kebutuhan, bukan sebagai tujuan. Kalau makan sebagai tujuan, hidupnya dia dihabiskan untuk selalu cari makanan mana yang enak, kuliner apa yang enak, selalu ya. Maka kalau memang makan itu hanya sebagai suatu ya kebutuhan saja, butuh untuk hidup, maka dia akan makan sebutuhnya saja. Makan hanya beberapa saja. Makanya sesuatu sesuatu yang paling berat di dalam kehidupan itu bagi ulama itu sering saya katakan kan jenengan, yang paling berat bagi orang-orang alim itu adalah ketika datang waktunya makan. Ketika datang waktunya harus mengisi bahan bakar. Itu paling susah. Paling susah. Kenapa? Karena dari makanan-makanan itulah nantinya akan menjadikan bagaimana dia di dalam ibadah itu nantinya bisa mendapatkan ketenangan di dalam ibadah itu, karena faktor tidak akan lepas dari mengkonsumsi makanan. Bagaimana ketenangan di dalam kehidupan itu nantinya juga tidak akan lepas dari faktor makanan yang dia makan. Maka tidak ada sesuatu yang paling berat ketika makanan itu harus masuk ke dalam mulutnya, alias harus dimakan. Orang-orang alim kalau mau makan, kalau memakan sesuatu makanan, lebih banyak mengunyahnya daripada langsung menelannya. Karena apa? Satu, di situ setiap apapun yang dimasukkan ke dalam mulutnya senantiasa mengingat kepada Allah. Makanya ketika ngunyah itu dengan selalu berzikir kepada Allah. Di samping itu sebagian itu menangis. Karena apa? Makanan-makanan yang dikonsumsi itu antara makanan yang halal dan makanan yang haram atau makanan yang subhat tidak berbeda, baik di dalam rasa atau bentuknya tidak berubah, sama. Itulah yang memberatkan, membuat ulama-ulama dahulu, orang-orang salaf dahulu kalau ketika datang waktunya makan, maka lebih banyak menangisnya. Karena apa? Ada kekhawatiran. Makanan-makanan yang dimakan ini adalah menjadi faktor akan menurunnya kualitas di dalam ibadah seseorang tersebut. Kalau memang makanan ini sak senenge oleh mangan, ya ora karu-karuan. Maka yang terpenting di dalam itu semuanya, yang terpenting dalam menjaga kehalalan dari setiap apapun yang dimakan. Menjaga kehalalan dari setiap apapun yang dimakan itu. Kalau ingin hidupnya tenang, maka jaga apa yang dimakan tersebut, halal apa tidak. Kalau ingin ibadahnya bisa sampai dalam capaian yang begitu bisa dinikmati, maka jaga makanan itu. Makanya bahwasanya di dalam Al-Qur'annya, ya, dan itu juga termaktub di dalam apa itu hadis arba'in, ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibati wa'malu sholihah. Maka penekanan yang ada itu adalah penekanan ya ayyuhar rusulu, wahai para utusan, kulu minat thayyibati. Penekanannya adalah mangano, makanlah kamu sekalian, minat thayyibati, dari sesuatu yang bagus alias sesuatu yang halal, dalam bentuknya yang halal, dari hasil yang halal. Tidak, baru di situ Allah memerintahkan wa'malu sholihah. Berarti menunjukkan bahwasanya faktor dari setiap makanan yang kita makan itu adalah akan menjadikan bahwasanya kita mudah untuk menjalankan amalan-amalan yang soleh atau tidak. Itu adalah faktor dari makanan yang kita makan. Makanya Rasulnya Allah sendiri, utusannya Allah sendiri, kekasihnya sendiri, maka ditekankan untuk berhati-hati di dalam mengkonsumsi makanan-makanan yang dimakan. Karena Rasul itu adalah sebagaimana umatnya, membutuhkan makanan apa yang dimakan oleh umatnya tersebut. Sebagai pembelajaran, Rasul itu bukan malaikat. Rasul itu adalah bukan malaikat. Rasul adalah memberikan contoh yang real bagi umatnya. Apapun yang dia lakukan itulah yang harus dicontoh oleh umatnya. Makanya kalau di dalam Al-Quran kan banyak. Jadi diprotes, kenapa tidak menurunkan utusan itu adalah sebagaimana malaikat. Andai kata yang menjadi nabi-nabi, yang menjadi rasul itu adalah para malaikat, kita tidak akan mampu untuk di situ mengikuti perintah-perintah yang diperintahkan oleh Allah melalui utusan yang berupa, yang wujudnya itu adalah malaikat. Kita makhluk manusia di situ membutuhkan makan, sedangkan malaikat tidak membutuhkan makan, tidak membutuhkan berkeluarga. Kita adalah membutuhkan berkeluarga. Apakah cocok ketika suatu perintah terus yang memerintahkan tidak melakukan itu? Tidak akan cocok. Allah begitu mampunya menjadikan malaikat itu sebagai nabinya, tapi tidak seperti itu. Inilah menunjukkan betapa rahmannya Allah kepada makhluk yang hidup semuanya, memberikan atau memerintahkan kekasihnya yaitu para rasul itu adalah sebagaimana bangsanya, sebagaimana umat itu dalam bahasanya, dalam kebutuhan makannya, memberikan contoh di dalam berkeluarga, semuanya dicontohkan kepada utusan-utusannya. Maka tidak ada tawar-menawar di dalam kehidupan ini untuk tidak menjaga makanan-makanan yang kita konsumsi. Minimal bahwasanya tahu bahwasanya makanan itu dari mana. Ya, hasil dari apa? Kehalalan itulah yang menjadikan, yang membedakan antara orang-orang yang dikehendaki oleh Allah menjadi orang-orang yang mendapatkan petunjuk atau tidak. Nek nang kono santri, maka ditunjukkan oleh Allah apa yang sesuatu yang tidak halal, apa sesuatu yang halal, ditunjukkan melalui keilmuan-keilmuan itu. Jadi opo sing halal, opo sing haram ditunjukkan di situ. Akhirnya dengan mengerti itu semuanya, akhirnya dia berhati-hati untuk apa? Untuk senantiasa menjaga apa yang dia makan. Orang-orang yang tidak mempunyai kapasitas keilmuan mana bisa menjaga makanan-makanan yang halal atau yang tidak? Karena bentuknya juga sama, ya, harganya mungkin juga sama. Hanya orang-orang yang dikehendaki oleh Allah, yang dijaga oleh Allah, senantiasa satu dibersihkan, dijaga mulai dari pola makannya. Karena inilah yang akan membentuk karakter kembali lagi untuk bisa menikmati kehidupan yang sesungguhnya, akan menemukan ketenangan di dalam kehidupannya, akan menemukan kenikmatan di dalam setiap ibadahnya. Maka wa'malu solihah, maka beramal engkau dengan amalan yang soleh akan lebih mudah. Karena apa? Ditunjang oleh makanan-makanan yang halal. Ya, makanan-makanan yang halal. Makanya jadi ora ana terus nang kono para waline Pangeran terus nang kono sak karepe dhewe ku ora ana. Tapi nek sampean nemoni thariqul adat terus nang kono kadang nang pasar njukuk-njukuk ngeten iku, ya iku secara zahirnya ngoten nggih. Secara batinnya diganteni luwe akeh. Secara batinnya diganteni luwe akeh. Pokoke ana wong nang pasar kok barang dijukuk, ya semisal kayak wong gendeng, ya padahal iku kekasihne Pangeran, waline Pangeran sing nang kono itu adalah menyamar kados ngoten niku. Senenge pol, mari dijaluki ngoten mesti laris. Laris ora ukuran. Ya, secara tidak langsung kan bahwasanya walaupun diminta atau diambil, ya, tapi gantinya lebih banyak. Gantinya lebih, akhirnya dia memaklumi. Alhamdulillah. Iki dilukai barang aku, daganganku laris. Ya laris tenang. Laris tenang. Jadi antara mana yang dilihat dari sisi zahir, sisi yang batin, maka harus bisa menilai itu dan harus bisa melihat dan memilah-milah itu. Maka para kekasihne Pangeran ora ana nang kono masalah hak adami ku ngawur, iku ora ana. Makanya Nabi sendiri di situ itu memberi contoh. Kalau tidak ada yang dimakan, puasa. Ya, biasa kan Nabi itu kadang-kadang sehari makan kurma apa itu satu biji itu biasa. Maka kita harus bisa meniru seperti itu. Walaupun di dalam kondisi yang tidak seperti itu, tapi minimal sampai pada batasan itu. Jadi, makanya kalau di dalam Islam itu kan paling mudah lah Islam niku. Jadi kalau memang tidak ada sesuatu yang dimakan, kalau memang dalam keadaan darurat baru diperbolehkan makan makanan sesuatu yang tidak dihalalkan alias haram, tapi sebatas kebutuhan untuk bertahan hidup, tidak menjadi sesuatu kebiasaan. Makanya orang-orang Islam di dalam perilaku kehidupannya kan begitu tertatahnya. Ini yang Islam kafal ya. Bukan sekedar Islam-Islaman. Islam yang di situ kadang-kadang apapun yang setiap apapun yang ada itu dimakan, tidak. Tapi Islam yang mempunyai aturan di dalam pola mengkonsumsi makanan, maka akan berdampak ketika makanannya bagus, makanannya baik, akan berdampak pada ketenangan setiap kehidupan orang-orang yang mengedepankan adanya sesuatu yang halal atau tidak. Sampai bedakanlah, sampai cermati orang-orang yang kehidupannya tenang, rata-rata sumber makanannya adalah bersumber dari sesuatu yang halal. Sergep nanggone ibadah rata-rata itu karena memang itu. Ya. Jadi tidak ada alasan bagi seorang santri ya mengupayakan sesuatu di dalam maisanya itu adalah sesuatu yang halal. Dan ini yang bisa, yang kuat hanya santri, ya. Wis ora mempan disogok, ya ora nganggo nyogok-nyogok, ngoten lho nggih, iku santri. Nah, maka siapa lagi nanti yang mau menyelamatkan kehidupan sampean sendiri kecuali hanya pertolongan Allah melalui ilmunya ya, yang diberikan kepada kalangan-kalangan yang mau belajar tentang itu semuanya. Maka orang-orang ya, santri-santri أن يقلل الأكل والشرب, nek mangan biasanya ngombe, tapi nek ngombe guru mesti mangan, ngoten lho nggih. Dadi kaya wong nang wong ngising mesti nguyuh, wong nguyuh guru mesti ngising, ngoten lho nggih. Makanya ya seperti itu, kebiasaan gandengannya seperti itu. Jadi di dalam setiap apapun yang dia makan, nek kepingin ilmu barokah, nek kepingin nangku niku terus berkembang dan yang lainnya, sing hati-hati. Maka sing akeh posone. Nek akeh posone kan bukan sebab terus bagaimana wahnya, bukan. Dengan adanya sebab dia berpuasa, semakin sedikit dia berhubungan dengan sesuatu yang dimasukkan ke dalam mulutnya. Semakin sedikit dia mengkonsumsi makanan-makanan yang di situ itu kalau memang tidak halal, ya tidak dikonsumsi. Ya. Karena apa? Kalau wis paye-paye gak poso ngoten lak sak tepake, nyepak nyandung istilahnya, nang kono usume pencet nang dalan bandem maring pangan, ono tebu batek ya, nek ono jambu nang kono dirop enek wis. Iku waktu cilik-cilikan ya kados ngoten niku wis. Nang ngene poso ngeten, minimal kan krim, nek wae poso ngeten ngenteni wong turu awan diwantem, minggu bengi kanggo buka. Nah, iku gek cilik, nek wis gedhe saiki wis ora, ngoten nggih. Wis gedhe ora. Jadi dengan adanya berpuasa itu menjadi minimal untuk mengkonsumsi sesuatu makanan-makanan yang dimasukkan ke dalam mulutnya. Karena apa? Kita selama ini belum bisa sebagaimana apa yang diamalkan oleh para kiai-kiai, kiai ulama-ulama salaf itu belum bisa. Kita makan dengan tertawa. Kita makan dalam keadaan tertawa. Kita makan, kita itu terpejam kalau makan itu dalam keadaan karena nikmatnya. Sampai-sampai tidak pernah mengingat yang memberi nikmat. Nggih, saking lamun dipikir secara logika kita itu mangkelno. Golongan wong sing mangkelno kita niku. Cobalah sampean angen-angen dhewe. Sampean nek wae buka ngono eling Pangeran apa ora? Eling Pangeran mesti nang kene eling mangane, ngoten nggih. Rata-rata eling mangane. Apa maneh bareng kancane, endi cekel dhisik, endi nang kono. Dadi guru ngono wis diengok-engok. Dadi selama ini kita iku wong sing jengkelno, ya. Hamba-hamba yang selalu menjengkelkan. Mosok wis mangan wis nang kono iku ya disediakno ambek Pangeran kabeh, nang kon dijamin Pangeran kabeh. Nah, wayahe mangan menikmati itu ora pernah eling blas nang ngene Pangeran. Nek baru kuwareken alhamdulillah. Ndonga lho kadang-kadang ora, bablas nang kono ya, bablas. Ora pernah eling ndonga. Tekon di iso menjadikan faktor barokah. Tekon di iso menjadikan makanan itu menjadi sesuatu yang menyehatkan. Faktor dari sehat itu adalah karena barokah. Nah, barokah itu tidak lepas dari minimal nang kono ndonga bismillahirrahmanirrahim. Maka kalangan santri penting sekali. Wong nek kuat oleh nang kono ngempet panganan-panganan iki mulya-mulya. Ya, mulane wong poso itu bagian saking wong sing ngempet. Ya, wong poso iku bagian dari wong sing ngempet. Jadi rata-rata wong biyen iku nang kono ya gelem poso, gelem ngempet apa wae, senajan kancane nang kono apa ngrasakno nikmat tetep ngempet iku kabeh. Mengko dadi ya mulya kabeh, ngoten nggih. Mengko nang kono penting kanggone kita niki nek kepengin nang kono tenang kehidupan nang gone pondoke, dimanapun nanti sampean bermasyarakat tenang, maka jagalah kualitas makanan-makanan yang dimakan nggih. فإن الشبع يمنع من العبادة. Ini kewarken ya, iku mesti aras-arasen ibadah. Dikongkon ngaji ngantuk ya, dikongkon apa wae nang kono tandang, kongkon mlaku mrono sik ta sik lemes krana kakean ngombe es, krana nang kono kewarek kewareken ora iso ngadeg. Mulakno wong-wong sing nang kono mangane diatur, porsi makanannya berapa, sayurnya berapa, dan tidak terlalu sampai kekenyangan. Orangnya bergas terus, orangnya senantiasa di situ energik, ngoten nggih. Jajal sing nang kono mangane nang kono ora aturan, alah nggih. Wa yusqilul badan, awak iku abot. Badan itu sudah berat, ditambah kondisi di mana harus mengolah makanan-makanan yang dia konsumsi, akan semakin berat rasanya. Akan semakin terasa berat. Ya, termasuk faedah-faedah qillatil akli yaitu sihatil badan. Awake iku dadi nang kono iku sehat. Alias nang kono itu enteng. Nek awak akeh gerakan itu semakin banyak bahwasanya apa yang dia konsumsi akan menjadi suatu apa itu pembakaran yang di situ disesuaikan dengan apa yang dikeluarkannya. Ora kabeh terus nang kono iku dikumpulno kabeh, tidak pernah nang kono itu dibakar, dikeluarkan dan yang lainnya, ora pernah keringetan. Nek keringetan pas wae mangan tok, ngoten lho nggih. Nah, ora tau gelem keringetan blas. Dadi nang kono wis nek keringetan mangan, wae mangan tok, iki alamat, ngoten lho nggih, alamat. Mulane nang kono gak pernah dikeluarkan itu semuanya, akhirnya tuwa titik nang kono mesti mempunyai napa, asam urat. Karena mangane ora ukuran, ora tahu pernah eling dulure, ora pernah tahu nang kono eling tanggane. Wah, kaya apa disikat dhewe. Sik nom-noman kuat wae. Nang kono tuwek titik nang kono halah bolak-balik sambat-sambat. Jare Pangeran, wayamu ngerem, direm ya. Biyen awakmu wis kakean enak nom-nomamu. Wis ora usah ngresula. Ya wis ora usah ngresula. Ben nang kono awakmu ora kakean dosa, apa-apa ora oleh nggih. Mangan kacang ora oleh, marang mlinjo ora oleh nang kono. Iki saya nontoki tok, ngoten nggih. Mulane aja dientek-entekno wayahe enom. Delok sing nang kono alumni pondok rata-rata nang kono kan tuwa-tuwa kan padha sehat kabeh kian. Sebab biyene nang pondok ora pernah mangan enak, ngoten lho nggih. Nah, saiki wayahe mulih panganane enak-enak tok, undangan nanti-nanti terus nang kono tahlilan nanti ora pernah leren. Tapi ya kudu diatur. Nggih, kudu diatur. Makane niku ya, untuk menjadi suatu sehat itu adalah yaitu aja akeh-akeh mangane. Wadafil amradil badaniyah. Dadi mengkonsumsi adanya sesuatu yang kelebihan di dalam itu semuanya itu akan menjadi asam urat sekarang. Biyen iku ya ora tau ngerti asam urat ya. Biyen iku ora tau ngerti. Tapi saiki kok ya ana asam urat barang ya. Dadi kadang-kadang mari mangan ngoten terus marine sedina ora iso turu, ora iso mlaku, wis ngluntung tok. Dadi ya Allah, kuasane Pangeran. Dadi wong ku ora ora serakah. Nggih. Dadi gelem gak gelem nang kono kudu ngerem jare. Wis pilih pangan-panganan apa nang kono gletak, ngoten tok wis. Kan milih. Mulane kadang-kadang nang kono saiki gak payu panganan blinjo, kacang ngono ora ana sing payu. Sebab wis sing entek-enteki nang kono wis direm ambek Pangeran. Sing entek-entek wis direm ambek Pangeran. Jajal nek wayahe unjung-unjung ngoten niku riyayan. Sing utuh mesti blinjo. Ha, sing utuh mesti beli blinjo. Dadi kacang-kacangan. Mulane nek sehat iku butuhne diseimbangkan. Diseimbangkan semuanya. Fa inna sababa kasiratul akli wa kasratus surbi. Wis pola makan akeh sing dipangan, akeh sing diombe, napa malih sing diombe kaya wong modern ngeten iki ngombe-ngombenane banyu-banyu sing olah-olahan sing mboten masakan. Ngoten lho nggih. Kita niku termasuk wong-wong sing nang kono niku panganane omben-ombenane ngombene banyu sing ora diolah secara alami. Apa itu secara kebiasaan, alias nek zaman biyen mesti banyu digodhog dhisik sampai umep. Saiki yang penting higienis dulu tanpa adanya diolah. Walaupun siapa kelihatannya bersih, higienis, tapi tidak akan mengalahkan air yang sesuai kodratnya harus dimasak dulu untuk dikonsumsi, ya. Nah, sampean ngombe banyu sing nang kono iku sampean godhog sampai umep, dengan sampean meminum air putih yang sebagaimana sekarang ini, nggih, kados ngeten-ngeten iki hanya panas dan yang lainnya, nggih, sampean bedakan. Engko rasa balghamnya, riaknya ini akan beda. Coba kalau sampean godhog air banyu dhewe. Masuk sampean ngombene rada akeh ngoten masih ini. Mulane termasuk karomah Imam Syafi'i niku. Nggih, karomah Imam Syafi'i niku tidak pernah meminum air mentah. Tidak pernah. Sebab kalau minum air mentah itu ya salah satunya faktornya akan menyebabkan balghamnya terlalu banyak. Ketika balgham banyak akan menyebabkan di dalam otak ini kecerdasannya akan terganggu. Kecemerlangan akan terganggu. Wong sing akeh balghami, akeh riya iku mesti rata-rata males. Males. Jadi orang sekarang ini dimanja dengan sesuatu yang enak. Tapi sebenarnya menurunkan di dalam kualitas satu ketahanan tubuhnya. Ya, ketahanan tubuhnya umur berapa sudah banyak yang sakit. Karena apa? Yang dikonsumsi karena apa? Memang tubuh kita itu berapa persennya kan terdiri dari air. Berapa persennya terdiri dari air. Kalau memang sesuatu yang mendominasi di dalam tubuh kita ini adalah sesuatu yang tidak sehat di dalam kesehatannya tersebut, maka ya bolak-balik loro. Bolak-balik nang kono gampang loro. Ngoten nggih. Kadang-kadang gurung keluarga, gurung kawin, Masya Allah, ngangkat kumbahan watuk, ya. Ngangkat kumbahan niku kongkon nyuci watuk. Nang kono kadang-kadang dikongkon trokan geblak, ya. Nah, terus nang kono kawin gak tambah kari gulung mori tok. Iya. Nah, ganteng sing ganteng, mosok nang kono titik-titik loro apa gawe pajangan tok. Ya, gawe pajangan tok. Maka butuh sehat. Ben apa? Ben sesuk iku pasangane sampean iku nang kono iku ora ngresula tok. Lah Mas, ternyata aku kecelik milih sampean ganteng-ganteng ora iso tandang gawe blas. Mosok nang kono iku dikongkon ya, dikongkon nang sawah ngono wis bengi wis ora tangi. Halah Mas, wis ora usah garap sawah-sawah sing nang omah iki Mas garapen. Wis repot ngoten. Dadi harus sehat. Nggih, harus sehat. Maka coba pola-pola yang seperti itu, nggih, termasuk konsumsi air yang tidak dimasak dulu. Saya itu belum sampai apakah termasuk ini hukum air yang matang, walaupun umum kadarnya berapa umumnya. Jadi mesti lain. Sebabnya apa? Kalau air yang dimasak mesti di apa itu di bekas masakan air yang dimasak itu mesti ada endapan-endapan, iya kan? Ada endapan-endapan. Itu menunjukkan kadang-kadang ada kapur, ada kadang warna kuning, ada itu macam-macam. Karena di air itu ada lumut juga ada kadar batunya juga ada semuanya. Dan ketika dimasak, ini semuanya akan terurai. Ya, akhirnya makanya tadi ceret kadang-kadang rupane nang kono iku ya nane ya. Nang kono dadi kecing batune sampean modele lak kuning ngoten nah kecing batu niku. Model lak meringkil-meringkil ngoten. Ya karena itu, konsumsi air yang mentah itu. Ya. Makanya kalau saiki ngono akeh wong nang kono kencing batu dan yang lain siji krana nang kono males tangi, ngempet ya uyuh ya. Faktor-faktor ngoten niku. Maka harus ini. Ya, sehat itu pilihan. Sehat itu adalah pilihan. Jadi kenapa era-era sekarang ini terus nang kono iku akeh wong sing nang kono kencing batu dan yang lain. Siji krana nang kono senengane ngempet nguyuh, nomor loro konsumsine adalah air-air yang mentah. Nggih, air-air yang mentah. Yang ketiga bahwasanya orang-orang yang seperti itu kadang-kadang pola minumnya sendiri tidak teratur. Ya. Jadi sehat itu iso mahal ora ukuran. Bukan dari biayanya saja, tapi nang kono nikmatnya itu loh yang mahal itu, nikmat dari sehat itu yang mahal. Maka ayolah sampean sendiri itu ojo sampai terus sampean saiki rekoso ninggale ilmu nemen gurung sampai menikmati keilmuan sampean, sampean wis nang kono lara-lara tok. Ngoten lho. Sampean itu nantinya harus dipanjang-panjangkan umurnya. Makanya resep-resep menjadi panjang umur itu harus dituruti, termasuk silaturahim, terus sedekah dan yang lainnya, birrul walidain. Itu kan ini resep-resep untuk panjang umur. Karena nek sampean kabeh terus do umure ora dawa terus sapa peneruse ulama-ulama iku sapa atine? Jangan terus mentang-mentang bahwa saya awak-awakku dhewe. Nanti ketika sampean dibutuhkan di masyarakat, Sampean akan merasakan betapa pilunya ora iso ngrumati masyarakat. Nggih. Mongko belajarlah untuk hidup yang sehat, nggih. Karena itu bagian dari sesuatu yang wajib. Senajan nang kono awak-awake sampean dhewe kudu nang kono disehatno, kudu dijaga kesehatane. Tirakat boleh, tapi aja sampai sing ngerusak, ngoten nggih. Tirakat boleh. Dadi tirakat orang mangan nang kono 24 jam. Nah, sing ngebleng ya ora oleh, ora ana aturane, ngoten nggih. Tirakat-tirakat yang sesuai dengan Islam saja. Fa innad da kama qila, kaya oleh den ucapaken, fa innad da mongko sak temen ikhlas penyakit, aksaru ma tarahu, luwe akeh-akeh oleh ningali sapa sira ing ikilah da ya, yakunu minat ta'ami ya awi syarabi, bersumber dari makanan atau minuman. Apa maneh mari panganan sing model terus makanan-makanan yang banyak menimbulkan apa itu, gajih, apa itu namanya ya, apa ya, pokoknya yang menimbulkan gajih, yang menimbulkan panganan-panganan yang kayak santan-santanan itu kan mesti menimbulkan apa, kolesterol yang tinggi lah istilahnya. Jadi sate terus nang kono iku ana apa iku jenenge, gajih-gajih ngoten niku lah, gule-gule ngoten kan itu kan resiko tinggi. Wis panganane modele kaya ngono ya, panganane nang kono tanduk-tanduk, satene entek 40, semisal dientekno dhewe. Kula ngrawat sebabe ngono ya. Waduh. Kula sebabe ngrawat, nyuwun sewu, kula ngrawat mangan satene tok 40, gulene rong mangkok ngoten nggih. Ya wis marine ngombene es sing nang kono iku beralkohol ngoten niku ya. Wes lengkap wis ya. Wong sampe nek wayahe nyuci piringe tok niku lho wangel lah. Cucinane kan angel lah, gaji-gaji lak wangel. Cucinan piring sing kok ora sambat ngoten, sing mangan enak, sing nyucin. Nah, nek nang jero orang-orang iki ya. Bagaimana orang-orang ini nang jero bagaimana? Bayangkanlah orang-orang ususnya sampeyan niku lho. Ngorai bagaimana? Ndak terbayangkan. Makanya harus banyak-banyak mengkonsumsi air putih yang di situ itu yang bisa melebur itu semuanya, yang bisa mendorong mengeluarkan itu semuanya. Air putih yang panas, yang hangat-hangat agak panas gitu. Jangan ditambah yang dingin nantinya. Ya memang paling enak dingin. Ya paling enak dingin, tapi resikonya. Karena apalagi makanan-makanan yang di situ itu adalah makanan yang panas, terus langsung diredam dengan sesuatu yang dingin. Ya wis ora suwe sampean. Ya seminggu ngoten wis langsung ngrasakno nang kono ya, adem apa itu, apa jenenge, panas dalam dan yang lainnya, karena faktor makan seperti itu ya. Wasihatil qulubi min tu'yani wal batori, wasihatul qulubi utawi sehate iki pira-pira ati iku minat tughyani saking lacut. Dadi nek kepengin nang kono ati duwe ati sing nang kono iku tenang, ya iku mau dari samping faktor dari makan makanan yang halal, maka keadaan orang-orang yang mempunyai hati yang tenang dari sumber makanan yang halal, maka minat tughyani dari ada suatu lacut. Lacut itu adalah melakukan sesuatu yang tidak betul. Ya, lacut itu sesuatu perkara yang jelek. Jadi perkara-perkara yang di situ itu jelek di dalam apa itu, di dalam hukum-hukum agama, kayak hasud, kayak drengki, kayak ghibah, kayak mangkel, kayak balas dendam dan yang lainnya. Itu tidak akan menemukan ketenangan. Makanya bahwa saja ketika ada orang mempunyai dendam, ya, orang mempunyai dendam, itu tidak akan tenang hidupnya. Maka modelnya ngoten kuwi modele wong-wong sing biasa yang carok ngoten nika. Dadi sampai keturunan pitung turunan carok lah ngoten nah. Dendam sampai pitung turunan ngoten nika. Dadi mbah-mbahane sampai putu-putune ngoten melok kecandak kabeh ngoten nggih. Dadi dendam itu tidak akan apa itu menimbulkan ketenangan. Mesti nang kono niku bagaimana caranya untuk membalas dendam. Dadi biasane niku kadang-kadang wong meneng-meneng ngoten niku lho. Wong meneng-meneng niku nek mangkel iku suwene pol. Wong meneng-meneng iku nek wong sing delengian ngeten iki wis mangkele ditokno sisan langsung kadang ya. Nek wong sing meneng kadang-kadang masyaallah tahunan. Ya, tahunan. Mulane kadang-kadang ku sing ati-ati ngomong, sak ngomong niku kudune diati-ati, ben nang niku apa? Senajan cuma omongan, nggih, senajan cuma omongan, lukanya itu begitu lama. Ya, kadang-kadang sak umur-umur luka karena omongan itu sak umur-umur. Nek digepuk ngoten, keceples ngoten, mbelur tok. Tapi kadang-kadang sudah lupa. Tapi nek omongan, nek kena omongan sak umur-umur lho. Apa maneh nang pernah omongan terus ditolak ngoten niku sak umur-umur. Sak umur-umur. Dadi mulane omongan itu kadang-kadang lebih menyakitkan daripada di situ itu diantemi ngoten. Dadi omong sing ati-ati lah, kula ngoten tok. Dadi memang sing ngomong ora krasa. Sing diomong iku masyaallah mancep-cep istilahnya. Mulane kalau diumpamano itu, kalau memang paku iso mancep nang ngene tembok, ya iku dibatek kan bisa saja, tapi akan meninggalkan lubang. Ya. Maka sing hati-hati nang kono iku jaga aja sampai nang kono ndadekno nang kono hasud wal batori lan sombong. Sombong ya. Sombong itu adalah merasa semuanya adalah wah. Jadi sombong itu adalah merasa dia mendapatkan semuanya, membawa semuanya, itu bagian dari tidak kuat, akhirnya sombong ya. Walam yura jidu minal awliya. Walam yura lan ora den temoni sapa ahadun sapa ikilah wong suci minal awliya saking ikilah awliya. Dadi awliya niku wis atine niku apik-apik kabeh. Sebab apa? Pola makannya dijaga, halal haramnya, terus nang kono akhirnya mempunyai hati-hati yang bagus. Wal aimatil ulama lan pira-pira ikilah imam ikilah ulama mesti nang kono iku duwe kualitas, kualitas sing apik dalam atine. Apakah mereka-mereka tidak mempunyai ujian? Mempunyai sekali. Cuma kadang-kadang saking kuwate oleh nang kono diuji, akhirnya ora ono sing ngerti ujiannya berarti bagaimana, karena tidak pernah nang kono itu disampaikan atau tidak ada yang pernah tahu bahwasanya itu semuanya adalah bagian saking ujian. Wa al aimati wal ulama al akhyari kang pilihan kabeh. Jadi para wali niku mesti, andai kata wali ini Pangeran niku ora ana, mongko donya iku bakal hancur kabeh. Sebab apa? Lamun wong donya iki lara, kados-kados ngeten iki. Nggih. Adanya penyakit yang seperti ini. Mongko lamun ora ana waline Pangeran, tambah luwe nemen maneh. Nggih, tambah luwe nemen maneh. Mongko bahwasanya waline Pangeran ana sing bagian nyabari kanggo penyakit-penyakit ngoten niku. Sebabe nang kono iku Pangeran ningali, ningali wong kabeh, tapi ningali kekasihne begitu sabarnya, akhirnya menjadikan kesababan sabar iki mau rahmati Pangeran iku iso sumrambah nang gone wong awam kabeh. Wa yusafu bi kasratil akli lan den sifati kelawan akeh mangan ya. Wala humida bihi lan ora den puji bihi kelawan ikilah kasratil akli. Ora ana wong nang kono ku akeh mangane terus. Jadi kalau memang ada doa-doa untuk nang kono menghabiskan makan dan yang lainnya, tidak, sangat sangat tidak dianjurkan lah, sangat tidak dianjurkan. Ya. Karena di luar sana masih banyak mereka-mereka yang membutuhkan makan, ngoten nggih. Dadi ana sing nang kono donga sing mangan ping pira kuat dan yang ora krasa wareg, tidak dianjurkan, tidak dianjurkan seperti itu. Jadi walaupun dengan untuk niatan, sebagaimana niatan nang kono iku, nek menurut saya dengan niatan nang kono bungahno ya, ternyata dengan kata-kata yang lebih halus dan yang lainnya itu juga sudah bisa menolak. Ngapunten sanget, niki wau nembih kemawon saestu pengin lho nggih, mboten napa-napa, dibungkus mawon ya ora apa-apa kan ya, seneng mawon ngoten nggih. Jadi kadang-kadang yang penting dengan adanya kata-kata yang bagus, dengan penolakan yang bagus. Nah, kalau hanya terus sing penting nang kono niat nyenengno, senajan pas poso ya oleh batalno iku ya oleh nek poso sunah ngoten. Tapi menurut saya kadang-kadang karena ketidakkuatan di dalam. Panganan enak-enak ngono. Dadi kula alasan lek ono ora apa-apa, tamu nang kono koyo mayit nang kono kadung disediani sakno ngugelo ngono. Iku nang kono setan iku lembul alus ngoten nggih. Nek oleh mbujuki lho alus e pol ngoten. Dadi kapasitasnya sampai di mana iku kan ya setan ngerti gak kuat ambek panganan sambel terong jelas. Dadi ono sambel terong iku gak kuat. Ayo nang kono sih mulyana Shohibul Bait ayo gayae kok ngoten. Padahal dhek seneng sambel terong. Dan nek ono gak disenengi kabeh panganan sing pahit-pahit, kula ngapunten kula poso saestu ngoten. Wasabi utai kang nomor 7. Wa inna ma tuhmadulan ang pestine den puji apa kasratul akli apa akeh iki lamangan minad dawabi saking iki pira-pira raja kaya cuma kewan-kewan sing sikile papat ngoten alati kang latak kilo kang ora berakal apa ikilah adawat wa tursadu lil amali lan den siapakan untuk penggawean kanggo nyingkal kanggo momot apapun. Dulu itu kan bahwasanya hewan-hewan itu oleh pangeran disiapkan untuk membantu manusia, kehidupan manusia. Dadi meringankan beban manusia, iso nggawa dagangane, iso nang kono ngewangi apa iku garap sawah lan liya-liyane. Nah niku mangane akeh seneng. Nek lak munu sapine sampean ora gelem mangan, sampean melok bingung ngoten lho nggih. Nek sampean kakean mangan, maratuwa sampean bingung ngoten lho nggih. Dadi sijine cuma tok. Dadi nek sampean ambek maratuwa ya, nek melok maratuwa mangane sampean akeh, maratuwa bingung. Nek siji nek sampean nang kono duwe sapi, sapine sampean gelem mangan akeh, luwih seneng nang kono iku dipangan sapi daripada pangan. Nah mulane santri ku kudu nang kono duwe aturan lah nggih. Di mana-mana itu wis pokoknya kudu siap akhlake sing apik. Wasabi utai kang nomor 7 iku ayu akhidah. Arep yen to natrapi sapa ikhla talib utawa al muta'alim nafsahu ing awake muta'alim bil warai kelawan sifat wara. Iki semakin ditinggalkan. Nggih, khairun nas apa iku apa itu yang paling baik-baiknya di antara kamu sekalian adalah khairukum al wara. Yang paling baik-baik di antara kamu sekalian adalah yang wirai. Wirai itu selalu bisa menjaga. Nggih, dadi ada ukurannya sendiri. Walau yang seperti saya utarakan tadi, walaupun itu makan makanannya sendiri, tapi karena dia wirai ada aturannya. Walaupun itu barang-barangnya miliknya sendiri karena wirai, tapi dia mempunyai aturan untuk pantes apa ora kanggone menungso ngoten nggih. Diwasi nang liyane pantes apa ora. Semisal dhek nang kono iku diceluk ustad, tapi nang kono iku nganggo pakaian kok pakaiane wong wedok, pantes apa ora? Ora pantes. Dhek nang kono diceluk ustad, tapi nang kono rambute kaya rambute wong wedok, pantes apa ora? Ngoten. Jadi wirai itu adalah mencocokkan sesuatu yang di situ ada wirai di dalam segi pola kehidupan, ada wirai di dalam makanan, semuanya itu ada kapasitasnya masing-masing, nggih. Dadi nek wirai di dalam khalia iku berhubungan dari setiap keilmuane. Dadi pantes apa ora, oleh apa ora, nggih. Nah, bener apa ora, iku nanti pertimbangannya setiap keilmuan itu menjadi wirai. Panganan nggih ngoten. Pola makan, makan yang boleh apa ndak dan yang lainnya itu akan menjadi bagian dari wirai. Wal ikhtiyati lan ati-ati fi jami'i sa'nihi ing dalam sekabehane ikilah perkarane ikilah al muta'alim wa takharra al halala lan rumeksa utawa takharra lan rumeksa utawa nemen-nemeni al halal ing perkara kang halal fi ta'amihi dalam panganan iki. Wis ta lah, santri ku wis pokoke nang kono iku kuncine panganane ya. Sebab kadang-kadang wis santri itu kadang-kadang panganane ngawur. Zaman biyen niku nek wae kadung ngawur ngoten nemene ora ukuran. Santri biyen niku kapan ana sing neka omah utawa dikirimi terus nang kono ora bagi-bagi ambek kancane. Nggih, dicuki temen lemarine nek jaman biyen. Saiki ora ana. Panganan iku guwak-guwak. Nek jaman biyen iku panganan sing ora payu dikirim nang pondok entek wis beres ngoten nggih. Pokoke nek nang omah wis mbukik-mbukik ngoten kirim nang pondok beres entek. Saiki panganan sing enak-enak nang omah dikirim nang pondok ora ana sing arep. Ya. Padahal panganan sing paling enak-enak teko omah lho nggih. Berarti kuwe tar, kuwe blek-blekan sampean, blek-blekan niku wis nang kadang-kadang nang kono niku sak blek-bleke ya ora arep sampean ya, sak blek-bleke ora arep sampean. Dadi saiki ku santri kemenyek-kemenyek panganan-panganan. Nek jaman biyen, masyaallah, panganan niku kadang-kadang sampai dilebokno lemari saking angele duwe panganan biyen niku. Lah ngoten niku kadang-kadang ora dibagi duwe panganan, disoki gas sampai kancane ngoten. Ben ora padha mangane, mesisan ngoten. Dadi rumaksa nanggone perkara sing halal fi tha'amihi dalam panganan itu dalam apa? Membantu murid itu untuk mempermudah mendapatkan ilmu. Atine padang, pikirane padang, ora gampang bingungan, ora gampang tergoda dengan karena apa? Faktor dari makanan tersebut. Wa taharruz al halala fi ta'amihi wa syarabihi. Jadi betul-betul nangkun mulane. Dadi panganan sing halal sing nate kula critakaken ngoten saking sinten niku, waline Pangeran nggih. Salah setunggal kan ngoten, nganti pernah panganan sing nangkun dilebokno nang kresek niku lho. Ternyata tidak masuk timbangan niku, kadang-kadang dongane iku 40 dina iku ora diterima. Ibadahe 40 dina ora diterima. Ya, ibadahe 40 dina. Semono uga. Pokoke nek nang pondok ora wani. Setiap orang itu harus punya prinsip. Setiap orang itu harus punya prinsip di mana prinsip itu nanti diharapkan oleh jenengan semuanya akan menjadi sampean itu orang yang mulia. Menjadikan orang yang di situ itu adalah disenengi ambek Pangeran. Wis prinsipe sing penting aku jaga perkara sing halal. Nakal-nakal sampean sing penting nang punya prinsip, ya. Sing penting ora pek pinek nang ngene barange wong. Sebab nek nang pondok rata-rata nek pek pinek barange wong wis ora karu-karuan. Mulih kene gak rata-rata dadi maling gede, ya mesti nang kono dadi penyakit masyarakat. Senajan mondok pirang-pirang tahun, kadang-kadang rata-rata lho, nggih, biasanya, tidak semuanya. Kebanyakan bahwasanya nek nang pondok senengane nang kono kunjukuan, nggih. Mongko biasane nang nggone masyarakat sesuk bakalih nang kono iku dadi penyakit masyarakat. Wis ora kena dipercaya blas. Dan itu uripe soro. Wong sing model nang kados ngoten niku nang masyarakat, kaya mbunteni sumbere rezekine dhewe. Saiki dhek iso nang kono iku oleh hasil teko bujuki wong semisal. Ya, bujuki teko sawahe wong. Tapi wong akhirnya lak ngerti, wah, aku dibateni terlalu akeh musuh iki. Titenono. Sesuk ora digawe maneh. Nah, seakan-akan bahwasanya dia akan buntoni langkah-langkah rezekine dhewe. Monggo kejujuran itu adalah dari sesuatu yang bisa menarik rezekine sampean. Senajan nang kono iku ora akeh tapi barokah ngoten nggih. Setiap tidak kejujuran akan menjadikan kesulitan di dalam setiap rezeki. Napa malih rezeki sing halal. Akhirnya rezeki sing halal nang kono sulit, akhirnya senengane mbujuki tambahan. Tambah ora halal maneh. Wis panganane ora halal, akhirnya perilakunya menjadi perilaku yang ngawur. Maka penting nang kono iku njaga panganan-panganan sing halal. Walibasihi lan penganggone. Apa sing dipake? Senajan wis sing penting gak pangan, tukokno pakaian dan yang sama saja. Walibasuhu wa maskanihi lan panggonane, ya. Duwe panggonan sing penting nang kono iku wis iso ngedekno pondok, nang kono iso bangun pondok senajan nang kono duwe-duwe sing nang kono yang tidak jelas. Kan akeh to modele saiki, wah, kene dicuci ae, gawe pondok dan yang lainnya. Nah, mau bagaimana bisa menghasilkan ya kualitas-kualitas yang baik, ya. Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbi, ya. Walladzi khabusa la yakhruju illa nakida. Wal baladut thayyibu, ya. Apa itu sesuatu yang baik? Balad itu kalau memang manusia itu baladnya kan hati. Ya, hatinya kalau memang baik maka akan menumbuhkan perbuatan yang baik, perilaku yang baik, amalia yang baik. Walladzi khabusa, apa kalau memang di sini itu adalah jelek, maka perilakunya juga akan jelek dan selalu melakukan kejelekan-kejelekan. Nggih. Maka untuk ini dimulai dari kulu minat thayyibati. Maka akan bisa menjadikan ini semuanya. Makanya kadang-kadang kemanten nyar, mari ora ngumpuli bojone dhisik. Nang kono poso dhisik 40 dina. Krana apa? Njaga panganan-panganane nang kono sing waktu nom-nomane ngawur nang kono iku supaya bersih kabeh. Panganan sak lukma itu kan temponya 40 hari. Satu lukma itu 40 hari. Nek sak piring ya kali ngalino mawon, sak piring ku pirang puluhan ngoten tok, nggih. Sak lukma iku 40 dina, ya. No. Mbon nek saiki nek hitungane sak piring 40 dina ya mbon maneh. Mending lah ya, sak piring digawe 40 dina ngoten. Dadi wong-wong biyen ngoten, nek mantun dadi kemanten ngoten krana apa, saking ati-atine mbok menawa pas wae nom-nomane biyen niku nang kono iku panganane ora bener, nggih. Mangka penting kanggo santri iso duweni kekuatan jaga nang panganane masing-masing supaya sesuatu yang dihasilkan dari sesuatu yang halal maka akan berdampak pada perilaku yang halal. Perilaku yang halal itu adalah perilaku yang diridhoi kalian Pangeran. Maka akan gampang di situ menyambung ya kehidupan itu, hatinya ini akan menyambung nanggone Pangeran itu gampang, wusul nanggone Pangeran itu gampang. Fi jami ma yahtaju liyastanira qalbu drapuno padang. Nek atine padang niku kan ya ora gampang ngelekan, ora gampang nang niku ya apa itu menghukumi siapapun dengan hukum sebagaimana dia, ngoten lho nggih. Karena tidak semuanya manusia itu sama dengan pemikiran dia. Nggih. Wah, mesti ini nang kono kudu ngene dan ya, tidak semuanya seperti itu nggih. Nek atine padang, mongko nang kono cara berpikirnya juga berpikir yang padang. Nek atine gelap, maka dia berpikir ngawur nggih. Wa yasliha liqabulil ilmi lan patut apa iki ati liqabulil ilmi wa nurihi wan naf'i bihi. Maka nek kepengin ilmune manfaat, nek kepengin nang kono iki ya ilmune nang kono iki dadi nur ya, disampaikan apapun bisa diterima oleh siapapun, maka itu faktor dari makanan-makanan yang halal itu yang penting. Jadi pertama menjaga faktor makanan yang halal, setelah dijaga teman-teman, faktor cara mengkonsumsi yang halal juga harus dijaga. Ya, faktor cara, karena cara mengkonsumsi yang tidak betul itu juga akan menjadi hukum yang haram nantinya. Ya, yaitu tadi gampangannya kewaregen itu ada di hukumnya haram. Senajan panganan ini panganan halal, ya. Jadi kewaregen terus sampai muta-muta lah haram, ya. Nah, awalnya makruh. Nah, karena memberikan dampak madorot yang lebih banyak, dampak madorot ini akan menjadikan sesuatu hukum baru lagi, yaitu haram. Wa yanbaghi ayyasta'milar rukhsah. Arep yen to nglakoni sapa wong rukhsah ing rukhsah fi maudhiha indal hajati ilaiha. Nek kecuali nek atine poso sampai nang niku atine sahur. Mulane nek abar iku sahur tanduk-tanduk. Ya, sahur tanduk-tanduk. Aja nang nek buka aja tanduk. Ya, nek sahur tanduk-tanduk. Engko nek mari taraweh tanduk ndak masalah. Nek wae sahur juga tanduk, tanduk padahal paling nggak enak kan sahur, karena apa, tangi turu. Nek sampai tangi tahajud iso nglakoni tak tanduk ngoten nggih. Makanya bisa nambah-nambah. Nah, Pangeranku paling seneng rukso itu terus diamalno iku paling seneng. Ya. Kalau memang sesuatu ibadah diatur dan diamalkan sesuai aturannya, ora ono wong sahabat poso lesu iku kange lamun wisan istilahnya nang ngono. Nah, karena apa? Wong sadurunge mulane nang gone kan disunatno wae poso iku sahure diakhirno, ya. Sahure diakhirno. Ini wis berdampak nang kono jaminane barokah. Sahur barokah. Ya, karena apa mempunyai hajat mau puasa, mangan diwarekno oleh tanduk, ndak. Pangeran kurang luman kayak nopo nih, ya. Dadi masih biasanya tanduk ora oleh, iki krono sampean arep nang kono iku ya mempunyai sesuatu yang berat, diolehno sak warak-warak mula. Nah, naku niku atine kelesen kayak napa? Apa maneh terus mari ini, mari sembahyang subuh langsung turu bleng. Engko sampai waktune jam 2, jam dhuhur tangi. Mari melek dulu turu maneh bleng kan. Ya. Ora krasa blas, ngono cepet mlebu surga sampean, ya. Lah, ora tau nglakoni dosa kaya kan. Ibadah tok, tasbih tok, ya kan. Wong tua sing bengep-bengep nguwasi sampean, masak, wah anakku rek ngono. Dibiayai kok turu tok. Fa innallaha yuhibba ait antuk toruk saum. Pangeran seneng kapan aku ana ruksa terus sampean amalno, sampean lakoni. Jenenge sampean mboten sombong. Dadi alhamdulillah seneng aku kei nangku niku keringanan nangku terus gelem iso guyu dan seneng pangeran niku. Kama yuhibbu antuk ta'azaimahu, kaya nang kono den tekani iki lah pira-pira perintahe pangeran niku ya seneng ngoten nggih. Wassamin wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Niki tahlil sekedap nggih. Wonten sing nyuwun barokah dungane sampean kabeh, tahlil kangge Khalif apaipun Mbak Nafis nggih, kalian bulike tah budine niki nggih. Mugi-mugi oleh barokah kabeh niki wau nggih. Pangeran ngapura, Pangeran ngekeki rahmat ingkang kathah dhateng ahli kubur ingkang sampun kapundhut. Ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatil kiram. Sayyidul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Dalim wa maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah. Khani min al-anbiya wal mursalin wa syuhada wa salihin wal Qur'an mustajab. Jami syekhina wa masyayikhina wa ustadina wa muallimina al-akhyan. Wa khususun la jami'al sunnah bin mastuk mahfudha min akhsna wa jami'al kuburi man khadal jami'al kubur al maktub fi hadi kutas Bapak Nur Hadi Suwarno wa Ibu Anis Mufidah, Mbak Saitan Baswana Basatina wa ila jami ahli Badi Saitan. Sayyidul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Sayyidul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو.